Kuasamu sore ini yongger, bismillah ganti niat gun faya gun nanti lepas Allah wakbar. Dan kemah.
dan kemah dan ulu mentah-mentah dan campur karo wedhi kembang. Dan kremus mlebu ing sajroning weteng. Wujudipun gendaharan sing ora biasane gendahar marang wujude manungsa. Sore menika gendahar marang Kornalendro, Nalendro ini Cahyong Tomo. Paku gajah, paku yang biasanya terima koni tembok, makoni kayu bagi dan bengkong akan nganggu musik untu. Musik paku dan bengkong bismillah dan goresnya isak gruning lengan dan goresnya isak gruning pipi silet sing lambepe koyo mengkono. Tambah dengan botong, bismillah, Allah wabar. Sing pecah botong neneng duduk serai. Ayo beri tepuk tangan yang meriah buat saya Tomo Serari ini. Kota dan tuku dan botong lagi lihat Allah wabar. Sing pecah botone ning dudu sirae. Silakan sampun bendahar banyak cinta ake isak gruning lak-lak ane para nalendro. Bismillah kanthi niat Allah wabar sampurna. Mari teman-teman yang merawat saya sama sore ini yuk silat semus di kemah merebu isak gruning weteng balik koyo anyar tenan. Musuh seorang asal wujud tipe besi baja. Wasi sing awane rong meter bagi sing bengkong ake nganggo musuh sing gulu. Telu wesine bismillah kanthi niat Allah. Thank you.
dan ditoke di bawah. Silakan sambut sejahar bagi tito ake yang kemudian ngelak-lak ane korona lindro. Bismillah. Silakan sampun ben dahar balik koyo anyar malih. Kipawan rondo sena sampun ngasta wujudipun golo, wujudipun parang, parang sing biasane gawe iris pitik ben kemudian pitik balik sing goreng sak jroning pemotak. Kiwan jenising asale mangkat waras, balik kudu waras. Sesok bijak nyambut gawe malih. Buat fans saya utama, besok kita live di sini gede Jepara. Besok kita live di sini gede olahan Jepara. Nantikan keseruan kita. Ayo ger. Ketika sebut asmane Allah dan Maha Kuasa, kun fayakun. Tangan lepas, Allah Akbar. Thank you.